Kalau nanti debat mbek pakar ekonomi, perkara riba mbek bek. Riba mbek bek itu ya tetap untung bek. Kalau contoh ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta dihutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya, mati, pailit macam-macam. Nah sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bet, tadi kan 100 juta. Kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bet secara halan, tangguh kulak wedus, misalnya wedus poel itu tangguh kulak 2 juta. Tak dol 200, 2 juta setengah atau besar 2 juta 200 lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten 1 juta nggih. Nah, 1 juta pinten 2 juta. Kalau 100 juta 2 kali 10 20 juta kan. Kalau transaksinya itu halan cash, tiap pasar kewan sanggep bae badhe pinten 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50%. Iku cek 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan ping 4 40 juta kan. Lah iya barokah bek wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Toh kita ndek 1 juta. Nah nganggo bek halan iso badhe per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam wong dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora usah munafik biasa wae. Iku kenae sik 40 kebodhon 2,50% wae lah. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodhon, mosok bulan kelima cek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat bek yang halan yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50%. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Medina. Iku nak ndekne nggawa kafilah teng Cina, iku Medina iku guncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Ndekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu ndekne dagangan unta iku mau badhe cara duit Indonesia mau 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badhe mau 50.000. Saking kepingine napa cash. Ditakoki lha jenengan tetep sugih. Kowe ro sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500. Pokoknya sementing cash dekne mau resiko duit digawa wong. Biasane tak kebal wong minami. Dadi kayak kudu ro. Lah ulama mikir mulane Allah wani nantang wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artine bek iku luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustafa ra tau mikir. Pokoke terus darani, "Wah, sing mangan riba ku neraka, sing mangan, sing nulis, sing nyatet terus ngono tok, ngomong ngono nang ngalor ngidul." Cara pakar ekonomi kan gak solusi lek mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi nang mlebu neraka. Kowe kudu iso buktekno nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak bek iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sih kalau maksud? Jangan ngancam, riba itu dosa gede. Iya banyak dosa gede, tapi goblok ya dosa gede. Delok nih kitab An-Nasaih Ad-Diniyah. Wa syarru anwa'il ma'asi iku al-jahlu. Elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoke nomor siji ku goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup, Islam tutup. Mergo
Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok haramno piye? Bener wong kafir innamal bai'u misal riba. Wong baik iku mbek riba padha. Riba yo tujuane golek bathi selisih. Baik kulak 10.000 mbok dol 12.000 yo golek bathi selisih. Mulane wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u muslim bedane apa baik mbek riba. Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku ngomong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing marai Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akal kefoto mujek maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus akal kefoto ngamen go maksiat ae. Paham sih kalau maksud. Ya riba itu dosa gede, tapi gede-gedene dosa. Elek-eleke maksiat niku goblok. Tapi sampean ora nyesal biasa mawon. Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon sampean wis ora ngrasa pinter, piye-piye ngerti la ilaha illallah, wis ngrasa pinter wae. Ya ora nak sego iku enak, duit penting ya wis pinter, ngene iku wis pinter. Nek ana geni ora mbok pangan wis pinter, wis ngono wis pinter. Cuma kowe rong pinter sing nguntungno agamane Allah. Misale ngerti hujae nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iki sing kowe ora kena nggo andalan Islam. Lah ulama itu kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Misalnya ke bantah kula, tapi Gus dagang sering dibodoni. Lho nak kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena. Wis utange riba wong mlayu ae piye jajal. Wis 1 juta mbok utangno janji dikek ibu gak jebule wonge. Lah nek soal potensi dibodoni padha ning riba ya potensi ning bek ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoke dagang paling barokah sing halal, sing napa? Cash. Dari sebab bayang no mau misalnya kemungkinan cash kebodhon sidik ya misalnya mau nggih 2 juta wedhus poel tiap wedhus kowe mek badhe 200 itu kan mudah sekali. Sing mari ra payu-payu kan ambisi badhe 1 juta. Wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti suwi payune to nggih. Tapi nek 2 juta didol 2 juta 200 kan cepet. Lah tapi nak tiap 2 juta badhe 200.000 ping modal 100 juta. Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 nggih. Pinten? 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan badhe 200. Nak 100 berarti 50 kan? Nah, berarti kan 52 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50 nggih. 100 juta. Cek akeh lho. Wah, kakean Kang ngitungke kok terus tiap 2 juta itu badhe 200.000. Berarti kan 2 juta 200.000 kali 50. Iku piro, Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan teng mriki per piro? Per 5 hari. 5 hari sekali. Berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Suwida. Wes kebodhon 50% wis sampean. Kebodhon macam-macam, wis kebodhon, kegendam macam-macam lah. Wis ra usah ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh kelakone wong-wong misale. Mau swidak ya per bulan ya. Kebodhon 50% iki pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong halan. Ya kan ra sumelang barang digowo orang bayar, semua transaksi cash. Oh gagal kan, mulai orang Arab diusir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saya ini 30 juta ping rolas. Telu ping rolas piro? 36 kan. Berarti piro? 360 juta. Mus kaji plus bolak-balik. Bayangno nak diribakno mau badhe pinten, Bu? 12 juta gitu. Ya langit mek bumi kan 300 suwida kok banding. Nah, kowe dadi ulama nganti paham ngene iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab mergo nak bek luwe prospek. Saiki wong ora ngono. Ngaji riba terus nangis. Astagfirullah zaman akhirat riba. Wis rusak kiamat lah wis. Piye kok malah sing ngaramno riba ape mati ya. Tak omongi balana jenengan putus asa juk mati sing urip sing alalo riba tok. Jenengan sing ngaramno kudu urip ben ono sing lawan. Kok malah jenengan ape mati pisan.
Paham ya? Jadi barang haram itu iso dilawan mbek barang halal. Ngerja al haqqu ya wa zahaqal batil. Umpama wong sadar kabeh nglakoni bek iso mbuktekno nek bek luwes prospek tinimbang riba. Aku yakin wong ninggal riba kabeh. Angger ana ja al haqqu mesti wa zahaqal batil. Lan ulama iku kudu mikir. Mau jaman mbok sowani, mari ora iso mikir. Ruwet mari. Kan kula rapati seneng tamu, tapi yo hormat karo mbek tamu. Tapi tamune aja suwe-suwe. Mulane kanjeng Nabi nek ditamoni suwe-suwe ku mok mloka mlaku. Mergo dawuhe Quran wala musta'nisina li hadis. Yen aswa Nabi aja suwe-suwe lem jagungan inna dzalikum kana yu'din nabiyya fayastahi minkum. Nabi go jagungan suwe-suwe ku yo lara atine, tapi apa ngomong isin. Lah aku kan gak nabi, ngomong terus terang aja. Repot. Artinya nabi sopan kan mencari nabi. Wajib sopan, wajib bener. Kalau kan gak wajib bener. Kita omong nawa. Ke ulama ini warasatul anbiya. Mulane dawuh Imam Saroni, aku nak ditamu loro iku bingung. Nak wong soleh mertamu ning aku tak jak jagungan asik, kuwatir ganggu dekne eling pangeran. Nak sing tamu ku ora soleh, aku krungu hadayan omongan ngalor ngidul sing aku dhewe ora paham maksude piye. Ya misalnya kados kula ulama latihan dua pangkat dua donya, disowani tiyang kepengin dadi bupati, wong aku dhewe ngekang nafsu kepengin dadi bupati kok disowani wong njaluk dadi nopo? Ono wong di pom loro, pangesune Gus kersane pom kula dadi papat, aku sitok ora duwe kok malah. Ngene wae hadayan, mungkin dhewe bingung ngadepi urip kok malah di menek takoki. Kula niku utang kula Gus 100 juta, kepen saged nyaur dongan. Lho ngaku diutang 2 juta besok nyaur ora. Ya, iku udah diutang 2 juta wis ra iso nyaur, kok dilapori wong diutang 100 juta. Malah bayang ora iso nyaur. Awalane nek ana wong sowan Nabi kok ngomong ngalor ngidul inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fayastahi minkum. Lan nek sowan Nabi sak kadare yo nek sebar yo fa idza ta'imtum fantasiru wala musta'nisina bihatina. Mergo Nabi ku mikir. Lah saiki ora ana nabi ku ulama ku mikir. Kulo nganti nangis lho Kang. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak ketung jumlahnya. Yang mulai teks Arab sampai teks Indonesia. Paling banyak teks Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa bek itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Hilyatul Auliya. Teng Fadhaili Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap bek ini napa? Cash. Nangis kalau sujud syukur, seneng kula kok. Akhirnya kula ngaji tak terangno, wong lagi sadar. Lho kowe di modal 1 juta cash menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon barang digawa wong. Semelang kan? Pemene wong era ini ketok mesum, dada yakin ya. Apa meneh multi level walah malah. Ana kanan kiri woin macam-macam serba ra karo. Serba ra karo. Aku baru pengalaman Kang, kula peneliti roh kabeh. Wong kula wis kiai dirayu ngoten bolak-balik ana Gus. Waduh kadang piye. Ya kula paling jawaban, jenengan harus ngerti prospek kok ngajak kula lakoni piyambak mawon. Kula mohon sampe saiki yakin nak bener pangeran wa halallahu al-bai'a. Lho umpama wong do dagang kabeh terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba. Tutup riba mergo dianggap bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luwih unggul timbang bek. Akhire riba diharamno do keberatan. Gara-gara secara lahir luwih napa? Prospek. Iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Jadi gerakan bek cash, ana cash ana tambahan bek cash. Oh menang. Wong pokoke cash menang. Kami dilatih. Nggih dilatih. Wis kok sithik, paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul baligh. Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan. Baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, enul yakin nak bek iku luwih prospek tinimbang napa? Paham ya, terus kalau suwon wae ngaji ku bil ilmi ya, sing khusuk ya ben tetep khusuk wajib mbok hormati tapi ora oleh fatwa. Ora oleh napa? Fatwa semeneng ae ora fatwa ruwet. Mari napa? Ruwet.
Jadi barokah ngluyur ku penting. Mergo roh napa roh perbandingan. Lan mbah-mbah Nabi niku terpelajar mergo seneng ngluyur. Mulane disebut summiya bi kusoyin litaqosi fi biladi qudoatal qosiyah. Diarani qosiyah niku maknane qosiyah niku adoh. Diarani Mbah Kusoy mergo senengane keluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh, terus wong darani Khadra. Lah pas Quran cerita kaum Ad gak janggal pancen gone iku kampung mati. Umpama ora ana wong luyur malah takok. Ad iku ning ndi kok dibakas Quran? Tiap Quran takok cerita jare manggone ning ndi ya repot. Tapi baru kayak ngeluyur wong Quraisy ora perlu takok wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Mane Allah ku seneng mek tiang-tiang urung. Lane ana ulama sing dadi wali mok krana ngluyure tok disebut sayyahin. Atta ibunal abidunal hamidunas saihun. Di antara wong apik iku sirene napa? As-saihun sing tukang ngluyur. Lah kowe dadi Islam ngene iki barokah sapa? Barokah wong ngluyur, kowe ada gedhe wong ngluyur. Wong India lho Gujarat cara ora kluyuran tok Aceh, ora ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus nyuwun sewu katut babon. Lah bedane wali kan dinekah ora demenan. Barokah dinekah nglahirno wong Islam akeh, terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur, wong Gujarat, wong Puncak. Mulane Indonesia ambek wong India mirip-mirip macam mbah-mbah India. Senengane delok film India jenenge padha. Umar Takur, Vijay, semua jenenge padha kabeh. Wong kan ate takleti ulama Mekah. Pak kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribasane fasik lah rapet. Wong Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing soleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah itu biasa katokan cekak. Tak kandani Islam Indonesia kok India kayak delok film India akatane ning masjid jilbaban tapi udele ketok guyu saya guyu wah berarti sanate merato aku do India malah ning Indonesia aku rapati fanatik aurat mergo silsilah itu ben delok film India akatane ning masjid wonge do jilbaban tapi wong ngono macake anane iku Indonesia. Yo asal usule kira oleh protes wis. Wis pokoke nek darani buka aurat ya hukume haram. Lah kok ono? Ya ya ono haram ngono tok wis kira sabuk jero-jero. Jadi baru kayak wong luyur akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand do ngluyur teng Tuban kados Abai Sunan Ampel Ibrahim As-Samarkandi. Tiang Demak Bintoro do ngluyur tok Boyolali tok Seragen tok Tingkir akhirnya ono Islam ning Yogya ning Solo. Ya orang soleh do zuhud do tengok-tengok mau wiridan tok tutup Islam. Ayo saiki Islam ana ning Amerika ning Australia baru kae mahasiswa-mahasiswa iku masih do gayane ngono. Ngono iku ning Australia nggih komunitas masjid, ning Belanda yo. Mulan rasa gedeng biasa. Kowe ora ono katut wong barat. Ya katut sing katut banget, sing boten nggih boten. Ya katut itu ya mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah ulama milih sing husnudzon wis padha mungkine milih sing husnudzon, tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham nggih? Wis kono tok. Paham nggih sing raine kena husnudzoni. Mergo piye-piye kita terpelajar kan ya butuh bukti, butuh alamat, butuh seketok raine mesum. Zaman ning lokal sampean pacaran ae kok njuk kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nek ning Indonesia wis aktivis masjid, sering jenggot, khusyuk. Wah, cara Mustafa pamit kula teng Amerika, aku langsung muni oleh yakin ja. Gak mungkin Mustafa selingkuh, segelem sapa. Wah mesti ning New York kelas tetap gawe toreko. Aku yakin wis. Lah gawe toko ora iso. Lu nyata sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kulo kata sing kenal niku biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel. Mergo riyen sing beto Islam teng Australia sing dadi kampung Ampel tiyang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya teng Afrika Putih Selatan. Oh kuat yang baru kayak tiang-tiang lu. Tenggene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku
Ya wong luyur tiyang geng Uzbek. Akhirnya Islam wonten teng Malaysia. Paham ya? Terus wis pokoke wong luyur ku barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku at-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun maknane tukang siakah. Siakah iku keluyuran. Tapi mulai, ya jenenge keluyuran itu napa mulai. Kecuali ditakdir mboten mulai. Ya ono ditakdir ra mulai, kados wali saka kan ditakdir mboten mulai. Tapi kan buktekno barokah. Artinya yo nganti barokah Islam ning Indonesia. Aja kok ora mulai ora barokah lha iku perkara. Dadi kudu ya termasuk alamate wong apik usiyaha fil ardi. Ya napa? Siyaha fil ardi. Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya barokah keluyuran. Ibrahim tiyang Palestina. Diutus Allah mara Mekah. Ditindak mriku. Dikai alamat sing jenenge Ka'bah iku robwatin fil ardi. Pokoke ana tebing ana gunung terus cekungan paling bawah iku jenenge Ka'bah Ibrahim. Mulane Ka'bah iku diarani biwadin wa ridizaren wadin maknane napa? Jurang. Mergo cekungan paling bawah. Mulane ya ana masuk akale nek Ka'bah iku ana Zam-zam. Mergo piye cekungan paling napa? Dalam. Allah gak duwe adat nggih mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ana rasionale ana Zam-zam. Mergo cekungane paling napa? Dalam. Mulane disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin. Wadin maknane napa? Jurang. Lah titenane sepundi Gusti? Pokoke kan ning kono ana rabwatil ma. Pokoke anggere ana blekuthuk-blekuthuk banyu ya iku sok ben dadi Ka'bah. Jadi riyen Nabi Adam tawaf ya teng Rabwatil Ma. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai waktu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Waktu. Ben roh sampean ngono. Ya rada keluyuran kudu golek. Terus gara-gara ana banyu terus ana manuk kata terus suku Jurhum ngerti nek ana banyu terus nyuwun kalian Siti Hajar mangken mriku. Lani zuriyae Nabi Ismail sangka mertua napa tiyang Jurhum terus lahir bangsa napa Mekah. Bangsa Mekah mbabae seneng luyur akhirnya do keluyuran. Keluyuran tok ari Khailiyah ketemu wong-wong ahli kitab sing gunjingno Nabi akhir zaman. Termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius ditakoki. Aku iku ngipi ana penguasa sunat niki tengene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi, tapi iku gak ra Yahudi. Takok ambek Abu Sufyan, apa wong Arab iku sunat? Wong Arab sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat itu tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Mboten ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita jare nganggo napa? Kapak iki. Sake kula. Cara sakniki ngangge laser. Nah terus ditakokno mbek Abi Sufyan. Kula setuju banget dengan Imam Bukhari iki barokah piyambake tiyang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau cerita lengkap dan tambah iman bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takokane Heraklius ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Takok. Apa betul di daerah kamu ada orang sing yasumu mengklaim bahwa dia itu nabi? Naam. Iya. Kaifa nasabuhu fikum? Bagaimana nasabnya di kamu? Wa minna dzu syaraf. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya du'afauna, orang-orang bawaan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Terus tanya terus orang. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane atau orang? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi atau bodoni. Coba jadi kiai lagi ra bodoni, tapi dia tahu bodoni terkadang kumat paham nggih, perkarane penyakit terus. Apa jawabannya Heraklius? Yaitu pasti nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman sajane zaman itu. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isih nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mek kowe menang ndi? Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. Al-harbu bainana sijal itu Daudi, kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Heraklius meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, iya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab.
Terus pengikut Nabi, kata kamu orang duafa itu betul. Ciri khas Nabi itu pertama diikuti kaum apa? Duafa. Terus dia tidak pernah bohong sebelum jadi Nabi, ya itu semuanya Nabi begitu, nggak boleh bohong sebelum jadi Nabi, apalagi setelahnya. Terus kamu saya tanya apakah bapaknya seorang raja, kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari rojulun yatlubu mulka abi. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan. Terus apakah dia kalau perang menang atau kalah, kamu jawab kadang menang kadang kalah. Memang sebaiknya Nabi demikian. Nak menang terus engkau ini terlalu pede, nak kalah terus sawangannya ra diurusi pangeran. Lho misalnya Nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, madheman tentel lah dijamin menang, asline ra wani. Malah repot kan. Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krana li'ilai kalimat. Nah mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad ku nak perang Jibril itu ora meloke guri-guri. Lah kena apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kentel mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekani guri-guri ya ana ulama sing dipendapat ngono iku dadi. Pancen ya tenan. Tak ngenang alasane ulama iki ya masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nak semeh kualah terus sambat muni mata Nasrullah Jibril lagi teko. Perkara nak teko awal berarti kendele mergo Jibril. Ya masuk akal jeneng ulama. Bu bener ora pokoke pinter ngono ae kok ngomongke. Ya iya Thomas misalnya mulai pertama Jibril ngawal. Ayo mat tak baturi kok iso wedi. Kan kendele mergo dikawal. Nabi kok ora wis kendel ancen wani kapundhut demi Islam. Lah angkon es kocar kacir, semuanti hatta yaqula rasul walladzina amanu ma'ahu mata napa nasrullah iku Jibril lagi teko utawa Nabi tentekan khilaf terus ndonga. Akhire Allah turun ngutus napa malaikat bala intasfiru wa tattaqu wa ya'tukum napa min fawri hadza yumditkum rabbukum bi khamsati napa alafi minal malaikati napa musawwimin. Nah niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak iya, makanya ya nakalan. Misalnya mulai awal Jibril terus ngaku malaikat 3.000 ya. Salah-salah itu berapa? 3.000 ya. Wah ya, berarti PD ini krono Jibril. Rata-rata tekanin guri. Ya pentingnya guri ngono bang. Terus Hiraku komentarnya ini, ya Nabi ya kalah barang, tapi sumataku nulagu malakibah. Tapi pada akhirnya kemenangan itu di pihak Nabi. Kuabi alamat kok Nabi Sufyan yang pinter mau iman sih. Bareng Nabi naklono Mekah, Abu Sufyan munggah ning gunung, ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas itu pamannya Nabi. Abu Sufyan itu paman tapi bukan paman lanjir. Ya mbake munggah gunung. Nabi rusuh tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Mulane riya yo Nabi niat show, ya napa show kekuatan. Nabi ngutus pokoknya kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo Khorsus, nganggo Bani Kinana, nganggo Bani pokoknya Bani Khuzah, semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan ini gejolokan nambe Abbas. Masya Allah. Ghalaba mulku ibni akhi. Saiki kerajaan ponakan kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja mengandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas tuh kok. Kemarin cara Jawa wailat. Cangkemmu sing apik. Inna hadhihi an-nubuwah iku keramate mergo nabi. Raja-raja mbahmu metu wamu. Iku nubuwah iku gak apa. Dadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Sekaya aku lek dicucuk Mustafa cara wong kraton kan apa atasane apa tuane. Ora iku pancen adate santri nek kiai ini iku apa? Nyucuk. Ora santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucuk diolak-walik ngono misale. Mane kula ora tau klaim Salman Mustafa, repot. Kalau sering kecelakaan bagi Jatimur, kok jarang salaman, kesel lah biar. Berarti walawalin anak Jatimur mereka udah lupa aja. Ya banyak video daerah gitu, ada tentang Jawa Tengah orang Israel urusan, ada tentang mereka ngurus urusan apa ada. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan, berarti bener hero klon. Akhirnya Muhammad menang, saya ingin menang tenan terus lagi iman. Jadi dia ngenteni alamat terakhir, ya aku ngenteni. Padahal dia ini aku paham mulai Nabi jadi Nabi. Niku wawancara mbek napa Heraklius Hiroklu niku. Tapi imane ngenteni bener-bener Nabi menang, untung dekne ra mati ning tengah-tengah. Paham ya? Dadi menang.
Lah mergo ngipine Heraklius iku muni, aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi ngalahno Nasrani. Rajane iku sunat. Mergo Heraklius raja. Dadi anggere ana wong menang dianggap raja. Iki bedane wong, cara pandang yo ngene iku. Tapi intine barokah ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi, musuhe yo pirsa nak Muhammad iku nabi. Itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyo mereka ngerti sifate anake piyam. Disebut apa? Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian apa alamat. Yo barokah keluyuran, barokah silang informasi, barokah silang mengecek isi teng kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya Nabi dadi nabi mujma' alaih. Yaiku wong musuhe yo ngakoni nadekne nabi. Apa meneh sing mukmin yo ngakoni ndekne napa? Tapi manusa selawase manusa di perhitungan. Lah sing di perhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni nabi aku anak buah. Nak anak buah aku dadi kongkonan. Biasanya aku atasan kok dadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran itu. Tapi ora iman mergo hasud. Jika mana orang Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji, wah aku darani santri ini Gus Bak gengsi, akhirnya mau ngaji. Padahal aku dia ngaji lah rata anggap anak buah kan ketua. Aku lah ya duwe kepikiran, tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong terima kula, terima Gus, terima kiai, tapi nak ambek nabi ngene ku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem iman, mau hasadam min indian. Jadi orang mungkin ahli kitab orang ngerti nak Muhammad nabi Rasulullah nabi juga mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad sebagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhir Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi ya tetap sebagian enggak iman mergo hasadam min indian. Berarti paham ya, terus kabeh nabi ini gua ono keluyuran. Tapi kalau suwun jenengan keluyuran sing tertib. Misalnya umroh Mekah Madinah, ya, mergo Kalimantan ora disebut hadis. Jadi dawuh nabi lunga sing penting ula tusaddur rihal illa ila salasati masajid. Wong wani dedel duel wis adol-adol sapilah. Tusaddu adol-adol lah nak demi 3 masjid. Siji Masjid Haram, Masjid Medina, nomor 3 Masjid nopo Aqsa. Jadi oleh kowe nganti adol-adol adol-adol, tapi aja omah lho nggih, maksudnya ora omah. Jadi latu sadur rihal wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi 3 nopo masjid. Dan 3 itu tidak nyebut Kalimantan, tidak nyebut Papua, pokoknya 3 itu nopo. Ya nopo Masjidil Haram, wa Masjidil Hadza wal Masjidil Aqsa. Mulane kula suwun lah, misale sakniki haji angel nek sampean di dhuwit iki umroh. Wong umroh sakniki murah. Pokoke aja sing murahan nggih sing ya sing di atas 17 juta. Nah sing 14 itu Jakarta tok wae desir kata-kata. Sak ngisore 14 rata-rata tok putih. Jakarta ya. Terus orang mula terus Bandung. Macam-macam. Umroh lemus ben nabi personal di umat kowe. Lho jebule ana cah iki to. Jadi paham ya, terus meluyur itu penting. Mulane di antara wong apik itu disebut apa? At-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun niku napa sing tuwa kan napa meluyur. Tapi ya wau siyahah sing akhire fayang guru sing iso napa mikir. Fayang guru maknane iso napa mikir. Mohon kula terusno ngene. Kadzabat qaumul lutinil mursalin. Kadzabat gorono sapa kaum lutin sapa kaum lut al mursalina ing boro-boro wong sing diutus. Qala lakum akhum lutun ala tatakun ini lakum rasulun amin. Fattaqu wa hawati wa ma asalakum alimin ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Niku sami. Zaman Nabi Lut itu wonten kelainan atatuna ana nekani sira kabeh al-dzukruna ing wong lanang minal alamin. Kok iso kowe sahabat malah mbek wong lanang minan nasi.
Wa tadzaruna lan ninggal sira kabeh mak perkara khalaqo kang gawe lakum kedhi sira kabeh sapa rabbukum pangeran sira kabeh min azwajikum. Ing bojo-bojo sira kabeh abalihina tegese apa verjine utawa dalan ngarepe wong wedok. Kok aneh. Kowe ra seneng wong wedok kok malah seneng wong lanang. Jadi seneng wong wedok iku normal. Sementing ora zina, ora demenan, seneng iku normal. Nek senenge ra usah kecewa ki normal. Malah aneh to nek seneng wong lanang malah aneh. Seneng wong wedok napa? Normal. Mergo Nabi Lot itu nyalahno kaume kok aneh kena ambek wong lanang sahabat ambek wong wedok kok ora napa? Sahabat. Bal antum balik te sira kabeh kaum aduna kang luwih batas. Yang luwih batas mutajawizuna tek sing ngliwati kabeh al halal ing barang halal ilal haram maring barang haram. Kalau padha ngucap sapa kaum la ilam tantahi lamun ora mendho sira ya lutuhil an ingkarika saking oleh ingkar sira alina ing atas kita la takunan yektine bakal ana sira menal mukhrajina setengah saya diusir min baldatina saking negara kita. Lot nak kowe amen ngomong ngono terus tak usir kowe. Jenenge wong rasa kuwasa wong dikandani malah nantang ape napa ngusir. Qala dawuh sapa Nabi Lut inna li amalikum inni li amalikum. Qala Lutun ini sak temene ingsun amalikum maring amal sira kabeh minal qalina setengah saya wong sing ora seneng gedeng banget. Ayo mukhidina tegese sing gedeng banget. Aku bosir lah, aku ora raimu ya ora seneng wong kok kelakuane ngono to Nabi. Aku ora raimu ya ora seneng. Bosir beneran wong raimu wis ora seneng. Jadi nabi-nabi dhisik nak ngendikan ku ya jelas. Wah aku gedeng kowe. Lah masa aku seneng tapi aku ya tambah gedeng. Kula setuju, kula niku gadah dulur, gadah keluarga cawe wedok, dia ayu. Tapi kadang ana sing hasud mune elek. Gua gerderane elek mesti jawab. Lha apa kowe gak luwe elek? Wah, repot. Lah nek darani bodoh, apa kowe ora luwe bodoh? Misalnya kowe ana wong ngabari kowe, jenengan niku sing gedhe kathang ngene. Lah kowe malah luwe akeh ngono dadi ben aku gak bulat teman-teman paham ya. Nabi Lut tak usir kowe. Lah kok ora raimu seneng, masa aku betah tapi nang ngene. Aku ya ora betah. Dadi seneng kok kowe nabi-nabi. Aku lo mari sing bangsa ngono-ngono iku. Ya wis kepen kula sampeyan aja anut kula. Nabi kanut sapa ora anut.